Orang cerita dari segi sisiku kan kudune segi sisiku barang bos ora segi nudukan tok kan gak adil apa ora Kok ngising lho? Oh, bengkean. Oke. Oh, iya ya. Kalem. Aja dek. Alem santai ngono. Pelan-pelan mesti pasti. Ngono. Iya toh? Pelan-pelan mesti pasti ya. lagi wi lagumu durung digawe walah iki berapa sih bos iki ya Iki alon-alon. ora ro Pak Di ramong kok aku di ora ro iya toh asistenku adalah King Iya iki alon-alon. Iki alon. Iki alon santai toh. Santai tuh. Santai toh. Kalem. Wah, punya kuku masih gondong gedang ya. Hati-hati gedang. Iki kayak kayak jati kok. Bongkot kayak jati kok. Oyot kayak jati kok. Tuh pandang-pandang duda di seberang sana. Au Aw. Iya. Yang itu. Lu siji. let's go below zero and have on the sun biyen relate kanggo Dilas iki kanggo Delia Gong tangi bos, wong lupi. Lengkas toh. Jam kerja mesti tangi kok. Pino rene Pino. Gong tangi bos. lagi itu wili wong lanang gede-gede wah ku tangi Cek Apa? cintaku lho Urung motor iki merem lho. Iya. Kene. tuh kawanmu lho jadi pucet lho bos kau merintiskan bukan tiada luka Perkenalkan dia berbahagia di atas memutiskan luka tiada gelem perkenalkan dia berbahagia Betul dikit. Kak mijeti kok gelem bos mijeti bojoku dhewe Gelem gelem kok apa aku gak gelem.
Iya ta, Lah Dek? yo. Sok. Lah aku dipijeti mah. Soalnya gak seneng Eh. pijet. Ben dipijeti du kawan. Aku gak seneng pijeti, King. Piye to? Jadi gak seneng kok. Loh, aku emang gak seneng pijet. Tapi kok kono berarti gak tau pijet ya? Gak. Dat Aku pijet terakhir neng omah kae, King, tapi pijetku ora pijete wong dewasa. Pijetku pijet banyak kan lo. wah, kok di serut nek ngene kok. Wah. Soalnya aku gak kuat loro, gak kuat kerih. Berarti wi kok ora alon-alon, kudu alon-alon Lu tok. tapi lek alon-alon kerih wi aku yo gak seneng, King. Oh, gak seneng. Gak. Lah bingung kok. Lah nek pone kesel piye? Bingung. Ya mang aneh aku lek kesel ya koyo. Batemmu kok kono ki ya gak tau pijet yo ne. Gak. Tapi Gak kan dek pijet kuwi lho sing mesin dudu. Sing dru nyer oh. No. Penak kretek. Lek kretek aku seneng dikretek seneng aku, Bos. Ya gentan kan baturmu nek kertek meke. Iya, solusi kretek tok. Iya. Pak Sodik. Orang badan. Pak Sodik. Sudah. Wes Pak Dik wangi. King, Iki kok diganggu ya? Sarapan apa bedel? Kewan, ya? Sarapan ayam mau KFC. Ya engke tuku KFC wonge. Sodik kok diurip yuk ngawur wong-wong. Awur wong-wong lho. Sodik si urip lho. Aku bos. Awur yo wi. Yo didoni wi kok karo Pak Dik kowe. Ngawur. Ngece Pak Dik kok. Awur Pak Dik. Kosok wong tuwek kok. Sehat walafiat tuh. Awur ae. Gak oleh ngono iri yo. Selamat pagi semuanya. Pagi. Tangan yo ora. Ayo diblek to tangane kok sok. Salam amat sih omongannya pada doa yo. Nek balik ning Oke. lah yo to. Gak ngono lah ngono Rio anak DPR. Ki ngawur yo DPR i. Omong ngono wi. Aib Padha malah doane Mas Rio nek galak. Waijo, Ijiti dukawan iki lho. Sok lho. Lho, ora. Wong turu ngorok lho, Dik. Ora tangi-tangi lho. Mas Miski. Miski, Kakak Miski. kaploken Ji. Ngawur aja takut. Iya, Jo. Ngawur ae. Apa ki? Ini santai aja, weh. Kerja Piye? santai. Lah gak santai ndi to? Masa arep ndi? Biasanya ora. Ndi to ora neng kegiatan. Kowe HP-ne ku muni yo, berarti gak eneng ngono, Cuk. Nek HP muni tenteng-tenteng kon apa ya gak eneng. Gak eneng yo. Eneng.
Ngono lho. Roh ora. Masa wis gene Iwan we. Tetik. Sarapan piring po kuda lumping. Mas, Sambal korek. Oke, sambal kok korek. sarapan piring ta Mas miski gawean Araska nek iso kok untuk cetak cetak Ya wis ndang rono dhewe to. Rio. Lover Banyuwangi hadir. Oke, siap. Ayo King. Wah, aku nang Kamboja. Iya, aku pijetan. Mol. Ya kon mijeti wong-wong lho King. Wis to rene yo tak pijeti kabeh. Loh. Loh. Iso. Storene yo tak pijeti kabeh. Kok Iwan ki mau. Oke. Oh, bos. Tak selup. Wahyu. Ya dalam. Kom. Saya tak pulang. Ulah piye? Ben muni sik kok. Muni yo. Muni pra krungu ora wae. Krungu Abdel. Krungu ora? Krungu. Krungu. To menenge to. Makasih Kak Karera Salsa. Makasih Mbak Karera Sasa. Harap ulta wis menehi kode-kode. Oh iya. Ndi pola pita? Ngadep rene apa pita kok? Ya, ngono lho. Oh. Sayangku. Sehat-sehat selalu Mbak Dal. Iya makasih Mbak Cindy. Doa kembali. Doa baik kembali ke jenengan. Sayangku. Melek dulu dong. Cepat dong. Kena. Melek dulu dong. Sayangku cinta. Jangan kena. Urung kena jadi. Sayangku cinta. Urung kena. Sayangku cinta. Enggak ya. Dah. Jangan kena. Urung kena jadi. Nah, mau dijawab apa? Sayangku. Jangan kena. Iya, ngono tuh kok. Ya, ngono kan mulai guyu lho ben kita kan kok sah. Rekam pribadi. Apa to meneng to ora? Ora kelebas. Ambine. Ini dalam mah. Jojo, santai aduh. Sayangku. Saiki nek turu gak wani nyentak kowe, Del. Gak. Masa tau nyentak? Orang ngira kowe madang naline Asmara. malam yang luka ya. Kok Kak Lina bisa mafia sama luka sebenarnya salah satu why I love him because Iki turu tenan iki matane cek peteng lho. Ntilekno gak kena. Kok Sudah aku. ngono, Bos. Jempolane jere kaku. Delia Salindri. Sayangku. Kurang ngono e. Tangan. Tak kucing ya.
Podo kayak suara kucing lho. Ya podo suara kucing lho. Duki di baran kayak suara kucing lho. Iya. Wes turu pirang jam Duk. Jam piro mau caki turu ya? Aneh. Nggih mulai tetep peteng ya? Jam 5 apa 4? Cici Jam apa 4 paling. setengah siji ngono? Oh, enggak deh, turunnya jam Telu papat? 3. Telu wo. Yo motone cek. Jirene Tapi nek- sawah. Lagi kok sadelen kasih ndang rono to. Lah ya, Kirim es apa-apa no. Biasanya ngirim es apa-apa kan seneng kok. Apa? Gak ketang kok ngiwangi Anu kok. Mak. ngiwangi apa ki? Ngiwangi daun sak delet no. Oh, karena dukawan gelem dawet bareng ngono. Anu bos. Alon dong. Iya ya ki alon santet to. Nah, Santenat. mana tinggal di pulau. Dibaratno ki kayak glugu we. Ki wong we. sawah 3 hektar Del. Nang ya, Dawet, Kak. Bos. Ini lho sirine. Bos. Sayangku, Dalam. Ya tau krungu to. Krungu suarane to. aku suka. Ya, sekekek kok. Ngono senenge pol kok. Ben ayam matine lho. Duk, ropra to. So. Yo to. Yo to. Ayam hatiku yen sliramu. 2 tahun kasus kata Del. Pas ya. Satu. Rabi apa to ora? Ora rabi kok, ora rabi. Wis ora kok. Mama lagi karawamu emah. Lah kuwi lho, Duk. Wis kadung tresno wis angel ya. Ya to? Bar musim meter mambengi aku sampai ramasa. Bos, kadung tresno. Ya Allah masa Mbak, yuk. Maji kamu iki gak tau ngano. Gak tau apa? Gak tau apa? Piye? Gak tau masakan kae. Masa anak mau dia toh. Majikan Aneh kok, Mang. masaknya apa kok? Oga masku. Tuku mesti tuku apa? Ya ora ya ana si tukang masak dhewe kok. Oh, dhewe-dhewe wae. Lah nek kowe bagian apa to iki? Aku bagian resik-resik. Oh. Masakane dhewe, King. Oh, nek dhewe-dhewe. Berarti kuwi enek wong piro? 5? Lah akeh. Yo. Ana 10? Wong? Ya lek dikumpulne ya luweh malah. Oh, berarti kok ngisor enek sing nggo dhuwur enek kok. Ya. Bagiannya dewi bos. Ngomong tahu eneng sing ngomong wong tua ya eneng, sing liyane eneng Aku arep gawene anak bojo sarapan Rosito lihat keuan. Ya Allah, aja ngawur wong ki. Kuwi bojone karo anake dimasane sik. Kok malah ndelok wong bucine pe ta, Bos. Nah yo gitu, iso. Golek gak ndelok live ku iki wis ta ning YouTube kok mesti eneng raiku iki. Dia tetep eneng, bangga eneng sing rekod kosok no. Iya, gak usah bingung lek ketinggalan. Saiki wis enek sing record. Rekod saiki. Apa-apa. Alah kipin ki lho apa? Lah ngawur pipin iki. Oh, Bos, emang ngono. Mah. Petok yang seru kok Del berasa muda lagi. Goblok. Iya, tapi ning YouTube kok mesti eneng, Bos. Tetep eneng kok. Keuan ini. Iki nek sing rekod tetep delok lho. Udah ingin ada iki lho, tak delok lho. Kok eneng. Sangar ya? Sangar to, kok sok. Tapi penak ya gak ngonten wis ngrekod kuwi padha lho.
Lha itu. Iya. Aku ae tak rewangi TikTok kok gara-gara ontran-ontran cinta-cinta piye ta wong iki. Kan bayar sing record, Bos. Lah iya iki pengen omongane lho, Mas. Kuning omahe Duk. Tapi kan ndak bisa komen-komen, oke? Beli mood ngawur aki pini. Ngawur omongane lho. Lucu dadi Gitu sing nih. takone. Anakku adus durung tantas kok delok lab. Wong lucu-lucu kok. Ning mes. Kowe malah apik kok. Kan, Sok. Bos. Iki hiburan, Bedel. Hiburan ya. Ya, Yo. Joko tanpa izin Ya. kena dilapor. Aku gak masalah cak karo bukan gak masalah. Joko. Sing arep Joko report gak dapatan. masalah. Cuma Malah ini, apik sih. kadang lah aku Ngawur. gawe sing dinane gawe klambi sing ra ngena aku aja di record, Bos. Ngono lho. Terus malah aku kene iki malah lek live klambiku malah kudu ngena. Ngono lho. Eh. Ini ora ciri khasku, Bos. Ciri khasnya gak ciri khasnya Terus kok. nah, gara-gara kuwi rekordan kuwi to. Kabeh padha bingung di videone Delia sing gawe apa kancut matane kancut dasmu kuwi ki katok, Bos. Cuma celana pendek wong iki gak ngerti celana pendek. Kok piye to doan iki? Wes seru sing ati iki wis seru terdapoke wong-wong lho. Sok. Soalnya Ora ro pendek. singlet pepe ra tau ro wong itu singletan pepe. Ya iya Coba lho. koyo opo? Iki urip ning luar negeri, Bos, ning Eropa, Bos. Ora mbok padakne ning Indonesia, Bos. Iya, bener. Oh, no lho wis anune culture dhewe kok. Nah, ngawur wong-wong iki Iki tra. aku Mulai budrek lho Bedel. kaya opo wong-wong. Masih dilokne piye? Ngawur iki. Hokiko lho, ngawur ya omonganmu. Ngawur gak aku seneng dukaanku. Ngawur wong-wong. Makasih, Bang Jali. Benjeli. Sayangku cinta. Lho, sok. Meneh. Santai, tenang lho. Apa tek ya? Sayangku cinta. Bentar Pak. Hah? Mau aku lek entak. Apa tah? Motone merem kaya lang kekek lho. Sampai lali bojoku gedor-gedor lawang gurung tak buka. Oke, gara-gara live model ngawur. Sayangku. Hei, Oh, jadi. ngawur iki pini. Ipin ini ngawur, lagi pini wong apa toh? Bibir mulut pito maksudmu Gipin lho. Goblok wong kok. Jok dikek sampai saiki goblok Kepin we. Kok bibir mulut. Iya goblok Mas. Lagi tangi ya wis lagi tangi kok sok. Lah ngaret apa ora kok benduren. Kok. Iya, Bos.